Siki mah cerita ngalor ngidul. Wes sing paling penting neh iki ngomong nek Ansor ya to. Gus Ikdam niki di Ansor. Kula niki wakil Rijal Ansor. Kula niki wakil Rijal Ansor nggian. Kula yo melok diklatsar Banser Yai. Melok diklatsar Banser teng kota mriku. Kula dibaiat ngono wah kuru dhewe aku. Liyane metekel-metekel ngono ning wayah kon tandang awal ngono yo kene siap ra ketang mletik-mletik ngono. Aku yo bangga wani ae. Kula melok diklatsar Banser. Lho Gus, nyapa to jenengan? Jenengan ini pun gak ada majelis. Jenengan lho uripe penak, sing ngopeni yo akeh. Sing ngopeni kula kok men kathah kula. Kula rokok ngapunten mboten nate tumbas kula. Rokok niku teko dhewe, barang-barang teko dhewe, bojo lho teko dhewe. Lumbra arep nambah. Tapi aku ora wani. Wis sing teko akeh, terutama mak-mak ngono iki beh. Smeh afkir-afkir barang ngene wis. Masyaallah. Tapi nyapa? Kula niku wis duwe majelis, jamaah ya wis akeh, rutinan wis akeh. Tapi kok kula panggah khidmah ning Ansor ngoten niku napa? Kula kok ya gelem repot ngoten niku napa? Kranten kula pengin dipun akoni santrinipun Mbah Hasyim As'ari. Uang nek diakoni dadi santrine Mbah Hasyim. Nah, tepuk tangan. Lho nggih. Mbah Hasyim niku waliullah. Wis ora usah ngomong nek ampuhe Mbah Hasyim mumet awakmu. Putune lho. Saiki putune Mbah Hasyim lho. Putune Mbah Hasyim sampean ra teko mikir santri nyun sewu Gus Dur niku nggih mboten sempurna secara fisik tapi dadi presiden sedo niku lho Yai je iso nyantuni bocah yatim sak wulan 300 juta lha wong kowe urip ora mbateni yo Gus Dur itu sudah ninggal bisa nyantuni anak yatim 1 bulan 300 juta dari mana itu lho. Kotak amal yang ada di makamnya Gus Dur itu enggak pernah untuk pembangunan, semua untuk santunan anak yatim. Rodok liburi corona ge lho. Pi Gus Dur, lah kowe urip 30.000 nyemplungi kotak amal getonmu kliwat. Iki lho saking waline, iki jek putune Mbah Hasyim. Lah kowe ngomong ne Mbah Hasyim, weh mumet sirahmu. Mumetmu ngelu ngarang-ngarai mikir mantan, tenan. Bareng ngono ya dadi presiden, satu-satunya presiden pertama kali yang santri, benar-benar santri dan benar-benar keturunan kiai adalah Gus Dur, putune Mbah Hasyim. Iki menunjukkan iki lho. Sing kok eloki, sing kok khidmahe Nahdlatul Ulama iki wis jelas, wis positif. A1 pusat wile. Heh. Lho kowe tapi kan modelmu ora yakin. Solawatan ketarane rezekine ora tambah lancar. Alah aku mutung aogah JMC-nan. HP-ne ora tambah apik mutung. Lah kok kira majelis ATM opo piye? Bodoh. Kowe iki ngene iki sing mantep lho. Tolol, ngapunten Beb. Enten jenengan iki opo Beb? Kelaka. Kula nek kadung semangat ngantasi lari-lari ngeten iki. Nggih, nggih ngapunten mboten sengaja Beb niku wau. Mboten sengaja niku wau. Niku wau snes Ikdam niku wau. Setan niku wau Beb. Setan niku wau, komburi-mburi no, cah ansor-ansor niku lho Beb. Ya Allah. Lha iki tak gantasi ngono kuwi. Aku masih yakin kadang enek sing ngono kuwi. Kamu itu jangan pernah menggantungkan kesuksesanmu pada amal yang kamu lakukan. Weh, mbuh TikTok engko mestian. Paham aku. Baru nggih story, masyaallah tabarakallah Gus Ikdam. Isuk ning bakul etek rasan-rasan neh. Gus Ikdam kok ganteng men ya. Wonge teko. Ya nasuti yo. Nggih. Aja ngono lho, Mbah Habib Ja'far kok edit JJ. Sulah adab bocah. Kadang ngoten niku, Beb. Mboten usah direpos niku, Beb. Blokir mawon. Kadang kok JJ. Ya nafsuti, ya nafsuti, ya nafsuti. Kok kira kancamu SD opo piye? Beh, bocah jan. Tolol lho.